Iki kaya wong apes. Apese kepiye? Apes no ketoke nggawa kemul ning dindi ning dhek adem. Lah yo pancen iki saiki iki gedunge RR gedung Sarsito Mangunkusumo iki full AC. Mula kuwi kita ngersani yo ben ora sumuken. Seneng atine. Ha iya. Berarti iki wis mulai pagelaran-pagelaran. Heeh. Wis dene iki pergelaran, ini juga tetap standar prokes. Oh, protokol kesehatan. Jaga jarak. Jaga jarak. Terus ora entuk nggawa panganan yang di gedung. Lah kok ora entuk? Lho. Lah gedunge ora apik kaya ngene kok nek enak nggawa daharan nggawa panganan iki mesti terus mangan nang jero, nek mangan nang jero mesti sampai pirang-pirang. Oh. Dadi kudu nang jaga. Lah yo nek mangan yo kudu ning jaga. Nek ngombe, ngombe. Ngombe yo ora entuk padha wae. Ngombe lak ora nganggo sampah. Lek lho. Lah tilase ngombe plastike. Koyo plastike arep dulu sak plastike. Oh iya iya. Dadi tetep menjaga kebersihan. Kebersihan. Mergo ruange. Iki lungguhane yo sik ditata. Diselang-seling. Ping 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 ping. Nah, sing diping ora entuk digo lungo. Oh. Mergane menjaga jarak bener standar protokol kesehatan tetep isih dijaga. Nah, kisah iki beda sing tak rembug. Lah rembug apa? Ayo ngrembug bar perang kuwi no. Lah perang wis menang ya dadak dirembug menang wis menang perang iki kari seneng-seneng kok dadak ngrembug perang. Iya, seneng-seneng ya seneng-seneng. Ning ra sing jenenge perang kuwi apa-apa do tutup warung tutup. Ya gelem usaha piye sing carane warung ki ben tambal ban tutup. Lah ya enak wong nambalke. Lah ya do perang ta. Terus carane golek gawean apa? Ngono lho. Nglumpukke sisa-sisa perang. Oh ya bahaya. Lah kok bahaya kok wis rampung perange lho. Wis rampung. Ning kono ki ana sing ngukuti, tukang rosok wis ana. Lah jarene kowe pengin golek gawean, tukang rosok ki ya gawean. Nek nggonmu, nggonmu, umpamane idemu ki apa? Golek gawean apa? Nek kaya ngene aku ki ya gawean ki, ayo saiki ki usume kaya ngene ki ya golek iwak. Oh, golek iwak. Ya iwake wis do wedi, gawe do ketemplungan gaman. Entek. Yo. Lah ki saiki wis ngene bae. Ki awake dhewe jaga regol. Ha. Karo nyambi apa ngono lho. Ya nyambi iki lha sing mungkin kepeng golek gawean. Lah ya gawean sing ora iku usume nggon ame usum apa? Nek nggonku ki usum udan. Pak usum udan tegese iki usum-usum iki apa usum pelem, apa usum duren, apa usum rambutan ngono ku lho. Nek wektu iki, kampungmu ku lho. Kampungku ki sing ngembyah, ki usume lagi wong meteng. Usum kok wong meteng. Lah prajurit-prajurit jobar perang mulih ketemu bojone rak seneng. Lah kok nek ketemu ki jare iso meteng po? Ah ya apa? Lah bojomu piye? Bojoku jare gak kapak-kapakke. Ah goblok. Lah aku ora perang kok. Kowe ora perang. Lah gerak menjaga regol. Jaga regol kuwi luwe abot. Ngono. Pahlawan nomor satu ki jaga regol. Pintu masuk negara, kuwi sing jaga awake dhewe. Iki kudu ngerti sapa sing arep mlebu. Wah, tani ngene wae saiki. Umpamane gawean. Heeh. Dadi
Apa kuwi umpamane nek wong arep mlebu? Heeh. Kene ngamen sik. Ngamen? Ngamen ku nyembang popong terus ku dikai duit. Ora meninggalkan tugas. Heeh. Ini untuk penghasilan tambahan. Untuk penghasilan. Cocok. Lah iya. Piye carane? Lah iya ku nek wong teko, er ning ngejar keperluane apa? Kene nyani sik terus dinai ngono. Lah kabisane apa? Lah ya kena wae nembang. Ayo coba. Heeh. Iya, contone. Nyetan paling nulon apa setiane ke lakon. Jangan ne. Orek-orek mempare mabur. Kaya ngene iki le marai cepet ke wong ke uripe seneng ya kaya ngene iku wong uripe mung karo duwe jenenge. Lah iya. Ning mau pira? 300.000 ta? 300.000. Ah, saiki nyaur. Lah kok nyaur? Ayo nyaur no. Lah utangmu? Lah utang ra iso mben ta ya iki. Yo, lah kowe gak mben crito nek arep balik kene. Nyaurmu, kene wis nyekel dit. Lah iki ora tak cekel iki dite. Lah kuwi mau? Ya tak seluk kene. Jadi orang nyekel ya? Orang nyekel. Ya terus nyaurmu kapan? Ya sudah nak nyekel duit. Kok gak keliru? Itu ngensek. Wah. Nah, gini nyekel. Nah, nyaur. Nah, ngomong nyaur lu. Ya gue pernah masak ke ponakanmu. Lah ngapa ponakanmu? Ponakanmu kalau ada sekitar makan sekolah yuran duit-duit. Oh, juga tegel harapanku ya. Lah terus piro regane? Iki regane 800.000. Oh, ngono. Oh, rene. Kaline. Piro kuwi nene piro kuwi? Iki onone mung 350 e. Ya ora apa-apa kene. Nah, 350. Kuwi tegese sik utang piro? 450. Ha iya. Aku nyilih piro iki? 350. Ha, iki 350 tak balekke. Adeh balekke. Dadine kowe utang aku 450. Ora kurang to, Mo? Heeh. Lah iya. Timbangane kowe rung dhuwit to. Heeh. Digandeng iki kita gone sik, kowe nyaur utang aku sik. Oh, nyaur utang. Ben ora kabotan ya. Iya. Ki 350. 350. Nah. Dadi utangku dik 100. 100. Arto naik kapan? Sik tah, lah ki modit kuwi. Lah kepiye to? Duitku ki mau aku kekei kowe dili kowe. Lah yo nek aku kan kekei. Iya, tok. Iki. Ini, iki sing munyaur aku wis sah. Ha, iki nek dit 350. Ha, kowe ra duwe utang aku mau, Bro? 450. Nah, mergone aku utang 800.000 to. Heeh. Kowe lagi dhuwit 350. Tegese iki terus wis sik kurang. Lah iki dhuwite 350. Kowe sik duwe utang piro? 450. 450. Nah, iki kowe utang piro iki? 350. Nah, kita balik ya. Sah. Nah, sah lu ya. Saiki utangmu kene ne. Yo lah utangku. Lah utang 450 sik kurang ngono kok.
Lagi ana nek 350 lho. Lah iki utang kowe cari kurang utang 100 ngono lho. Aja bodho-bodho to. Lah aku mung dede 350 iki. Duit sing endi? Sing arep tak silehke kowe mau. Tanggo nyaur aku kurangane 450 kowe sik kurang 100.000. Bali, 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 bali. Nah, miskin ora dikenang ilmu ora jamah lho. Eh, sah, sah. Lalu seket, sah. Sah. Yes. Lah kurangane 450. Lah kurang nyilih kowe aku ora kurang. Ponakanmu ki lho, ponakanmu kuwi butuh sepeda. Ponakanku arek ngepit ya ben mlaku ya ben. Lha iki jenenge tegel karo dulur. Lho sing tegel karo dulur ki kowe. Wong aku ki nyilih kok malah dhek utang. Kudune ki sing utang kowe kok. Lah ra wis bener to. Aku dune utangmu ki 800. Heeh. Lah ya lagi 350. Nah, aku kurang 450. Kurang 450. Nek aku duwe dhuwit 450 tak kei. Utangmu dadi 800. Lah iya, mula kuwi. Ning gandeng aku ki ora sida nyilih kowe, aku ora nduwe utang. Ya angel iki. Wis angel iki kowe kok aku sing didit kok malah di utang. Wis ngene, ora sang rembug utang. Engko ben dipotong ping 10 apa ping 15 ora apa-apa. Ki manut gendingan iki mau rampung. Lah ya urung. Lah tertutuke lak terus tarian. Tarian sing iki mau. Heeh, umpamane. Aku ora ngetan tali ngulon apa setya nekelakon. Heeh. Iso liyane kuwi. Iso ngendang ra iso ngempul, iso nyawang ra iso kumpul. Ha kowe. Iso kumpul ra iso ngendang. Piye to? Heh? Kok iso kumpul ra iso ngendang? Iso ngempul. Lah iya, aku mau muni apa? Kumpul, kleru. Lah sing bener? Ngempul. Lah iya. Ngempul. Lah iya, iso ngempul ra iso ngendang. Jawabe. Iso kumpul mung karo nyawang. Iso gambang ra iso ngethuk. Iso nyawang ora entuk njaluk. Iso ngethuk ra iso demung. Entuk njaluk ra kena nembung. Iso ngemung ra iso nyuling wani nembung waton ra eling iso nyuling ra iso mingkem ayah rande kuping luweh ayem ya iso iso mingkem ra iso turu apa iso ana ana timbang kancaku iso turu iso seneng watone ayu ha ngono mergone kuwi mesti ana nek kancaku kuwi waliane iso turu ra iso mingkem kuwi beda ngoweh mulo kuwi saiki ngene awake dhewe iki tetep nindakke jiban jiban jaga rekol kowe kudu iso mbedakke antarane maling perjurit punggawa utawa sentana dalem. Oh, kerabat. Lah terus sing bedane iki carane piye? Agemane apa? Ha iya to. Siji agemane, loro mlakune. Lah moko saiki iki agemane maling iki luwih apik timbange kerabat ya saiki iki. Kok iso? Lho maling-maling sing dok nganggo dasi kan malah kae jenenge ora maling. Lah apa? Kae koruptor beda. Koruptor iki ngopo? Koruptor iki saka tembung korup dan tor. Korup tor. Oh. Nek korup korup kuwi kotor artine. Oh, dadi jiku barang sing kotor. Dadi tukang rosok. Ya Allah, yo bali mlebu rono meneh. Eh saya nindakake jeban. Heeh. Mergo niki ingkang sinuwun tedhak. Oh ngono. Oh nek digoleki rak ya malane kuwi. Nutupne kowe jaga rono, aku jaga rono. Iya. Kowe rono. Lah iya, aku rono. Lah iya, aku rono. Ya kowe minggir. Lah aku sing arono kok.
Aku ki arep rono sih. Lah yo gek rono. Aku ki rono. Balik, dibalik. Kowe rono, aku rono. Yo. Dadi aku rono. Heeh. Kowe rono. Heeh. Ayo. Lho kowe kok iso ning ngarepku menehi lho. Lah jare aku kon rono. Yo gek rono sik nekno. Lah kowe ndi? Aku yo melu rono nekno. Ayo, ayo.